Nggih, kangge Pak Den Supardi. Nggih, kangge Pak Den Supardi. Iki wonten dalem gedung puncak Kedhawangi sampai Lamongan. Ugi apa nari wonten kelawan Kedhawangi sampai Lamongan. Saking siang sumirsani live streaming Noise Multimedia. Pak Kris Jayanti, Bu Kris Jayanti. Iki wonten dalem Balongrejo. Nggih salam kangge Bu Kris, matur suwun nggih Pak Kris Bu Kris. Ora tau jamu bali ayu jamu wit bongkotan suwede ora tau ketemu bali ayu bareng ketemu lah kok srenggot-srenggotan iki ngene-ngene jajan barang jadi melok-melok tok aku ya amat obat sampai samulu lho ditarekno duduk Joko sapa wae sapa to dik lek jali sapa yen ora sing sugih kaya alah aku ya emoh lah nek wong setruk piye suwe ora tau jamu ning ereng ora songo waring iki wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu dak kok tambah pinter jelemu wae iki pedho aku takili kupit jajan apa wae ora duwe-duwe tek iki kebuah ora roti aku yo masih roti ora iso tuku aku tek kebuah ditari duduk Joko oh ngono sapa wae lah nek kuwi mbok yen ora sing gemati Kang Mas alu wong liya sing gemati slentem lho Dik slentem lho suwede ora tau jam wis akeh sing jlentem telu kok jamu iki kalah-kalahan kok aku padha wis lumprit gak yo ket ora-ora wis suwede ora tau ketemu bareng ketemu jebul saiki pinter golek duit jamu apa Dik? Untuk si Yamene sudah ketutup loh Kedongi maniran wis gak neng iki temen ta wis suwe gak nate ketemu ya yen ketemu dadekno pikiran atau kok Dik mau jajan apa-apa mau tak tunggu dhewe nek gak gimbal aku yo ora seneng tarekno Dik rawan rondo sapa-sapa ning sing wis kuat mental aku yo
suwun mbok aja ngecek ora Mas podang kuning tenan ye agawe pikirku posing celeret ira tak sawata mbah manise manise tiba bunga yen lakonnya ning slirane Iman yang nganti yo kanyawa yen si padha andeton ati kepranan orang itu hatiku tak sayang dan terang tak senani senepikat kuleti bentuk ingat dinggon goleki nek bagle dhek ana pote aku pengen ketemu moy gemoy asik jos senajan atau tak manis kemesane mau nuruti kangane hati bojone nanang nusul bareng saiki katamu kowe teko ninggalake aku koyo sumendal atiku oh tumetes ge banget Gus nelas ning pipiku yen pancene ora tresno nono ono mbok ya kandha kaya kandang kandang sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gendoni kok koyo ngene lelakonku iki lho ngopo kok tak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kalau hatiku Ku sing dupa kumlun ngeningken tias kang apeke Padekartam kon mulai makan wedhus kaungku sagung jajan nanging sanget angikipi sang resi maneka putra kangancok saking Yanti nggih katerakan panjenengan Mas Pur terkesima nggih Agak rental mobil wonten dukungan kesama pedoman Bojonegoro nggih sing rental mobil nyuwun
Alon-alon iki akeh blowokan papat limo iki blowokan cok aku yo alon-alon ya Kang. Terima kasih Mas Pur terkesima. Wahyu bisa ya mas ngapuran sayo sing rukun katang royong kang tumadak gawe ambangun jiwa ambangun negara nusa bangsa ing sanusantara lanang wadon tua buka muda tancut terus margot amikul kewajiban kangge kaya marang kautaman adil makmur kasebadan dan memang betul ireng manis kaya ajine sing manis kanca gantene mas ya mas marasu iya marati bangsa ramane
biru sapa sing ora bingung nek suwe ra ketemu Jarwa Purawa tunggal besaning Baskara timon iris Rina wengi ngelamun ora wis ramane sulingan kayune waru Rina wengi kelingan ora bisa turu pasti kelakon ramane ngisor tetek dalane banyu mandhep mantep dek kakungku berhambangi tak gedang sayange salu kuning wong marang di pikiran harjo Panjarino Pratandha Apiur Jumo Jule Surya Sume Narsarate Amat Jani sejati urip tantrame bebrayan urip ingkang prasaja nggih ngapunten Pak. Oke monggo terima kasih Mas Pur
terkesemnya Eka rental mobil untuk jalan raya tikungan Kesongo Bendungan Bojonegoro Pak Kanan sehingga di tanggalipun 30 bulan 10 makan wonten ngeluh yang membakan Mbak Lamongan selamat beraktivitas Mas Omek yang ada di Malaysia salam buat keluarga untuk dalam mundu ke sama Bendungan Bojonegoro Pak Teguh dicobain itu jare lure tondo motong tak bani minangka line tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang janganku. Terima kasih Pak Teguh. Muga-muga ora lali bunga susah. Ya, Dek. Tau dilakoni. Alah, biyen ke ojo eling njek saiki. Senangnya hati wang-wang paran pradesan podo sanjang ono warung kopi ora blonjo senajan kopi sak cingkir cerut nanging bisa
wajange pikir iki lo iki lo yen ora ngombe sak sore watone wangi ngeteri sekretar kopi wis misuwur rasa enak mas ya dek ugelan angkake ala kering aku marep ning ati ayo kanca unjuk kopi jae in teh oh alah in rumangsa sekolah gak bareng seliramu telung dino rasane awak ora penak apa intene ngomaki di seneni wong tuane apa ya lagi gak penak awak in ya teh ini lho in yo aku kan sekolah gak bareng seliramu ki terpiye ngono lho meskipun gak duwe sangu nek wong loro bareng ngono kae atiku ayem ngono wis donya iki kok ora pesat digone wong akeh-akeh ilmu tanggone mbek sliramu tok karo wong Bangle heeh in tanggone intek karo wong Bangle kuwi lho in ya sang ayo mampir gane Mas Sunarno in ndi omae karo Bu Sutri lho ya in awakmu disangu apa ora in aku ora duwe sangu sang wah nek wong sugih kok ganti sangu to in kebangetan nek sampe ki wis nyakoni ana wong gak duwe aku wis gak duwe apa-apa sam blas manuk pakmu jenenge ngene manuk to in mbok nyileh manuke pakmu in lho kok tambah apa to sam lah awakmu kok terus surgane kali golek apa in bangetan kowe golek iwak manuk sam bek gatel lho in lho kuwi aja jumpukin orang-orang kuwi lho mlebu temen lho gatel to kandhane gatel kok wong Bangle melengeh kabeh in masih to in senenge to Bangle kandhane ngene kana kabgong apa in teh apa kowe tresno tenan wong indah piye kok sampe tresna aku dong nyoak keerat yen aku
dhewe Suki Korabe pangan seger kuat rasan oke pareman manuk blekok ucok yo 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 iwak lele padha wedi nek aja merak wong ayu mendak gawe larane ngerti dasar wira kamu tinggal dandano no wira kamu ayo kuya prukun sakuluan Bang Gli, terima kasih. Kangen hati umpama. Terima kasih RT Wolu Bang Gli. Ya buat Masuki Sukorame anak Cak Kaulan. Wes ngopi oroki. Pada bunang, ya gede pisanan ini loh. Kaki Bapak Rena, sokon-sokon dalam kapak, saya sing dalu, sing bersani, Margo Laras, Pak Rena, Bapak yang tomo kapak, sakojo mat menonton. Apa bisa aku nyandeng seliramu
dadi pemujaanku tulungan rasa kangen hatiku nganggo asa manis serta tunggu kangen iki bisa mari yen sampe Padian Supardi iki lho mantuku tambani tobat sing suwun rindu lan wangi dadi yo tombo bakal apa neh kangen ning ati iki umpama aku rawati dosa lara mas tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra umpama aku gak duwe rasa aku lilo kowe nyanding wong liya seger deh seger nanging atiku wis kadung tresno nono kowe milih wanita liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling Masukri mbok Ya, yo Dek. kowe eling asli eling kok gak eling piye kae to eling iya Mas Dek. mbok yo kowe eling eling kok eling tenan janji tresnamu ora ono liyane Pak niat akur to ya eling nyatane kowe ninggal pagi aku do Gusti kuwatno atiku do Gusti kuwatno hatiku lah Pak Guru Kesno sembah nuwun Pak Guru Kesno matur sembah nuwun Pak Guru Kesno Mbok yo aku sing teko Mbok nang ndi sih Mbok lho si Mbok kok gak ono lawang katik peledak lawang jeruk mengo lawang guri mengo pitik munggah terus meja apa sih Mbok iki ana ngendi Mbok wah lah Mbok sarep kok gak ana ki nang ndi piye le waduh labah Mbok sikile abah Mbok wis ayo Mbok ayo budal Mbok wis berakan nak Pak Guru Kesno bagile ae nangane Pak Kesno bagile golek pitik
iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip desa tambak asa alon-alon Pak Ketut lorang gedangan kok dadi londo blangkonan ngantek londo tindake sawenang-wenang lagi pacet puki Sarip dikepuki Sarip ora trimo ora gedangan dipateni etan kali jagoane Paidi Ambudi konser Jokar buroe Abah Haji kulon kali lili Sarip jagoan sakti Pusoba buyutan Paidi dijak maro kopi Didi ayo maro kopi Di yen Sarip gaweyane pancen maling Jombong maling aku yen rodo bagre tak maling sile ya imene kefakir miskin temen ayo ojo ditiru iku sandiwara kasih rupiah kang nyaritakake yo Sarip tambah asa menjong petang harap hutan pupus kelapa pojo jejo kita iki lo Sumila ing pupus krama ambarengi tumoni tresno RT Wolu Bagile terima kasih aku tansah ngajeni kemitisi tresno kang sejati Butien kelangan kowe ayo ingkang belum krama wangi Gambang arum Probolinggo ring wengi moka tone mata Gambang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara sayur kentang sambal bawang lalap kopis ora kelingan katir-tir
Germo Wijaya Kusuma salam buat Saryaji Pak Rizka Raya Belewa Saryaji Pak Rizka Raya Belewa salam teko Germo Wijaya Kusuma brother Capur Akling Dharma salam buat Mas Omek yang ada di Malaysia Pak Prijuro salam buat Mas Omek yang di Malaysia Pak RT Banjar salam buat Mas Omek yang di Malaysia kabeh nama Mas Omek aku pernah disalami belas Pak Guru Kesno sembah nuwun Pak Guru Kesno terima kasih Pak Guru Kesno Bagile berangkat kok kaya bojone Cak Priya kuwi perwesis yo kaya bojomu yo Gebok kae nyimpen wate nyanti besok ora bakal lali gebok kae kebak cerita tengah wengi kanthi jagat rina saya merati aku kowe dadi karma warga
gudang welas duwe sak gudang asih tinggo paran mangge demen liyane tinggo paran mangge demen liyane iya variasi balun Sariati kita sampeyan ngaturaken Mas Omek saking Mas Tejo Ayat Salandet diaturaken Mas Omek ing wonten Malaysia saha undangan wonten dalem Mas Sutarno sedaya. Ki metekan bater sedaya kacang warga Bagli. Ki kaget nek Ulfa Bagli sugeng midhanget ki. Ayo tumandang anggap prang ana baang dilere sing ngarepa kordereksi sang rafa ana baang montap sarwe mampah ada kayakan sampo ketan penggatan samulat lerut jimat sang lumampah mongso rabah kasulayan waduh kepelekone iki lo yo la wah budal yo dadak wayadu temen mek iki mene beratus didu
Gusti Allah kang prasaja mengwelingku bojo kadang-kadang yen kowe demon lambe gampang kena masa ing pependu to prape sastra bunga Demar rames senang citra ujung jari ujung jari kaya memang betul jambula wit-witane diguya-guyu wis gak kaya deknane kae temen butuh kae-kae butuhku iki mong rak nyambut gawe becik urip ijen Kang Mas tenimbang lara ati tenimbang atiku lara yayo sak
ate grandol yen dudure japulan nepok dul suwe dok jar yen kuwi cakrimanku mara ake tanganmu kuwi apa ketanganku iya apa coba doreng randune iki lo kampuke mabel dang bencer yo klentenge kacer yo iku datenganku Prati Testa Mangga